ngar lungae kok ngantel ndas. Wer, Gong. Nek krungu lho. Ora ngajar ora penyakit ora tututane to. Aja rasa. Aku padake cah jire iki. Dianggep aku wong lho wedi karo Ndara Werkudara. Tua-tua Bagong, ame mlayue kok ngantel sirah. Iki perkarane ratu ora karo Werkudara. Ning saiki diganti Werkudara karo Bagong. Gong, ora saidan kok. Ora tututi. Gong, ora saidan, ora sah, ora sah. Gong, ora sah. Ora sah di merasa di ngono to. Ora sah to. Sabar, sabar. Karo Bendoro kok wis men ngono. Men to, Truk. Mangkel aku. Guguh karepe dhewe. Aja tak pisah. Lara dikeplak Ndara Werkudara. Ha iku ya gawe masalah. Oh, gawe masalah apa? Ha uyahe, Truk. Ben ora. Kok atok penging. Mbok doyak kono rawani. Aku ngucap bumi angus sekarang kadempel kok ana menungso matane gedene ra jamak-jamak. Iki sapa iki? Lek no mripatmu gatena gobokmu. Putrane Ndara Werkudara ada denonto sini. Gondene gak cuweke cengle. Nilai sedelo. Moh. Alah, moh. Sopo iki? Iki dudu anake Ndara Werkudara, iki teleke Ndara Werkudara. Aku anake Semar, aku Bagong aku. Wah, Bagong. Wah, iki oke. Oke kawulaku ya sing tepung karo iki. Jarene wonge lucu. Ya lucu ya iso, kejem ya iso. Loh, lucu ya iso, kejem ya iso. Kaya sak gedhakan iki, aku aja tok anggap bergurau. Atau aja anggap sembrono. Ning kata-katamu sing kliwat saka ukuran, kowe arep mboyong karo Bapak Semar. Sapa jenemu Prabu sapa? Kenceng Gusi, Kenceng Waja. Kenceng Waja. Ora sak penakmu dhewe kowe ngrasani Karang Kajembel. Ora sak kepenakmu dhewe kowe arep meksa karo Bapak Semar. Tak omongi ya, ning tanah Jawa kene iki ukurane hukume wong nyilih kuwi disilihi, nek ora disilihi ya wis nampa. Hukume wong takon diwangsuli. Ngono lho. Dadi nek kowe arep boyong karo Semar, nek Semar nek gelem ya boyongen ora masalah. Nek Semar ora gelem aja pisan-pisan meksa karo Semar. Mergo kowe arep berhadapan karo Kapolsek Karang Kadempul. Kapolsek kok wetonan shopping kok dadi Kapolsek. Ya men cerewet napa. Mbok nek ora iso crito iki rasah crito, Gong. Oh butuh sekolah barang. Kowe ngapa cerewet, Truk? Meneng iki lagi ya, tantang-tantang ae malah di sapa enake dhewe. Yen ngono kowe sing dadi palange Prabu Panggulan Jagat bakal boyong Semar. Arto boyong-boyongan ora masalah. Arto kapak-kapake nek Semar gelem ki terserah kowe. Wong dasare aku ya wis jelen duwe Bapak Semar. Neng ora sah ngucap arep bumi angus Karang Kajempel. Karang Kajempel ki bumi kelahiranku we, Mas. Karang Kajempel ki tanah kelahiranku. Aku lahir neng Karang Kajempel. Mula aku ki jejer putra bumi sing wajib belani Karang Kajempel. Sing wajib aku iso jaga Karang Kajempel. Nek ana wong sing arep ngosasik Karang Kajempel, arep gawe geger Karang Kajempel, ajange ora neng dadane Semar, neng dadane Bagong. Wah, wow, jenenge Bagong. Waduh. Aku masih ngaku Antasena e. Bagong ya Antasena. Ngopo to? Mbah ya santai ora. Wah, wow, Antasena dapure kaya dinglek. Rupa kok kaya dinglek ya, Truk. Bola-bali dilingguhi. Nek ora masalah, aku tetap gelem kaya dinglek. Tenan, aku nek arep dilingguhi mangap aku. Ha iya. Mangap. Dadi kowe sing dadi palange Prabu Panggulan Jagat dasar kepara nyata. Arep nang kene iki oke satriya, satriya oke Nalendra. Neng kowe rasa kuwatir, kowe adepane karo aku. Aku nek diwangi para Nalendra aku ora gelem. Katentreman, kabagyan
kanikmatan ning kawula Karang Kedempel do mapan ning Karang Kedempel kanthi tentrem kuya ning pundake Panakawan Bagong. Dadi kowe rasa kuwatir, aja wedi kowe nyawang karo satriya-satriya iki. Satriya-satriya iki tamu kabeh. Nek upamane iki dadi gelut antaraning kowe karo aku, sing nandangi ya meng aku. Waladah. Cengengesan. Kandhane malah. Mangan apa kok gumah-gumah? Lho, aku iki guyu ora gumah. Ayo, kowe rasa kokian gunung tanpa guna. Nek kowe arep gawe geger Karang Kedempel Bagong sing ora trimo. Weh, ladal. Yen ngono kowe wani karo aku, sing tak wedeni apamu? Wah, yen ngono nang endi papane wong neter kanthi dayan? Kaya apa aku sing bakal tekaning pati, kowe mati aku mboyong Semar. Aku mati, Semar Lestari mapane ning Karang Kedempel. Weh, lah kaya ngono ucapmu kowe, ha? Ora ngerti Bagong nek wis nesu tenan. Wis tok antepi kowe nantang karo Bagong. Lah Kresna guyu ngopo? Bagong niku lho. Lasri nyawang nesu kok sakarepe dhewe. Omonge cepete ra jamak-jamak. Ratune kok ya betah-betahe ngono lho. Wong saka kene ambune wae ababe batang tok kok. Kok ya ratune iki tanpa lunga. Warane karo bawenan e. Panakawan Bagong. Aku wis ngentekke raja kaya kowe iki 6 akhir-akhir iki. Hah? Modar kabeh mungsuh Bagong. Dadi nek kowe arep kurang ajar karo Bagong, oh, ketiban sikile Ndara Werkudara ora mati derajat. Modar we. Centelane apa? Ora ana iki ora tak gawe ning tenanan lho. Sajake sing natah lali mbiyen. Kudune ana centelane kok ora ana centelane. Wah, Bagong gawe kaget. Gawe kaget pripun? Kok kowe muni tiban sikile Werkudara. Wah, jangkah tendang wonge. Werkudara, lah kok dadi kowe melu-melu perkara iki? Werkudara, lah kok dadi kowe melu-melu perkara iki? Aku krungu Bagong muni ketiban sikile Werkudara pecah sirahmu. Kaya wong kaget aku terus jangkah. Sirahe ratu mau terus tak tendang. Wah, dudu salahku, salahi Bagong. Weh, kosek, kok salahku ngapa? Wong aku ora ngapa-ngapa kok. Aku rakon. Kula mboten dak, kula mboten akon sampean. Kula mung muni ketiban sikile Ndara Werkudara pecah sirahmu. Aku terus jangkak. Sampean niku sing kagetan. Wah, edan. Ora edan iki tenan. Ora ana wong dawuh kejaba nek aku ndara niki mang tendang iku kalimat perintah. Berarti sampean kulakon. Nek kula muni ketiban sikile Ndara Werkudara apa ana kalimat perintahe? Ora ana to? Wah, ampun riko ditandangi. Sing nantang iki kowe, sing nendang sapa? Sing nendang daharamu Werkudara, sing nendang tanggung jawab. Aku kan padu. Ora ngopo-ngopo. Pripun, Den? Wah, celeng. Kapusan karo Bagong. Weh, lah wong niku kudu nganggo pikiran, kudu nganggo. Niku lek medhang-medhang sing apik ora iso. Wis ben nang kene wae. Sajake lali dinggeti sithik ngene lho. Men kukune niku cemantel dadi. Niki aluse ra jamak-jamak iki dadi bablas. Iya. Menika ditandangi.
Wah edan, ora edan tanggung jawab wah edan piye? Sing nendang sampean kok. Masa sing nendang sampean sing temandang kula ya geseh. Wong kula niku mung nantang ke kok. Kula mung mangsuli omongane ratu. Kowe mau nganggu tembung kaya ngono mau tumrap aku kuwi didhawuhi. Anak kula niku ratu napa-napa. Wong kula niku ponakawan kok dawuh bendara ya ora mungkin. Wah, ning yo tak kira-kira bener Bagong. Bagong ki ora ana tembung akon karo Werkudara. Mesine Werkudara kudune tanggap karo ukarane Bagong, aja kok sakabeh nake dhewe. Gandeng sing nendang Werkudara sing tanggung jawab Werkudara. Ora ora balaku keh. Ayo, pripun? Werkudara? Iya. Bagong bener kok. Lah wong nyatane Bagong mau nipe Bagong. Ketiban sikile Werkudara. Lho, kuwi ora ana ukara dawuh to. Ora ana ukara nyuwun tulung, ora ana ukara sing Bagong kuwi akon karo Werkudara. Ya mung kowe iki sing lagi kaget. Wah, leran. Bocah nular kok, Reng. Mau aku kowe terus saiki ndoro Werkudara. Nggih terus ndoro Janaka. Ngono apa Bang Petruk edan ora. Ampun sare. Ora Petruk. Ha kok gagap-gagap to. Mak teratap aku Werkudara nek ora iso nglampungi tegese Siadi iso miwiti ning ora iso ngrampungi iso nggelar ora iso nggulung aku moh yen to duwe kadang iso miwiti ning ora iso ngrampungi tegese ora tanggung jawab wah edan arep. Mengar lungae kok ngantel ndas. Wer, Gong. Nek krungu lho. Ora ngajar ora penyakit ora tututane to. Aja rasa. Aku padake cajire iki. Dianggep aku wong lho wedi karo Ndara Werkudara. Tuwa-tuwa Bagong, ame mlayue kok ngantel sirah. Iki perkarane ratu ora karo Werkudara. Ning saiki diganti Werkudara karo Bagong. Gong, ora saedan kok. Nah tututi gong-gong rasa itu rasa gong rasa to sabar taruh bendoro kok semen ano semen tak teruk rasa mangkel aku gugu karepe dhewe aja tak pisah loro dikeplan Ndara Werkudara aku yo gawe masalah oh gawe masalah apa aku ya itu ben ora kok atok penging mbok doyak kono ora wani. Ora wani kok dadak. Ah mau tak tutupi iki ya ming kanggo acting kaya mudharo kono ora. Bagonge mesti ora pisan ora pindho mesti gawe rame. Ora ono aku takokke. Aku ki gawe rame ki gawe seneng kok, Pak. Mong gawe seneng atine wong ki ngibadah. Lah iya. Bener. Eh sinuwun. Kula wis matur to. Gegayuhane wis arep lakon, pacobane ya cemepak. Iya, Kyai Semar, sak banjure kula nyuwun Ndara Baladewa, sinuwun Ndarawati, kula aturi ngawat-awati tindhaipun Ndara Werkudara. Mergi saking paningal kula niki godha niku mboten baen-baen. Iya, Kyai Semar, yen to ngono aku nyuwun pamit metu njaba. Iya, Semar aku njaluk pamit metu njaba. Aku ya tak metu njaba wae, Pak. Iya. Kancane lae do metu njaba. Iya. Iya. Ndara Janaka nyuwun tulung nggih dipun tentremaken nggih, Ndara. Iya, ya ponakawan Bagong. Reng ayo reng manunggal sayuk rukun gotong royong jaga perdamaian karang kadempel. Aja nganti klebon menungsa kaya Prabu Kenceng Waja karo anu ya Prabu Panggulan Jagat Mamo. Iya, nggih. Ya iya ya karo calo karo Petruk barang iki ya, Tru. Ayo. Ndak nggo dukani bapak. Ndara Puntadewa monggo kula dhelaken manjing sak lebeting Bali Wisma. Diponicipi napa sing pun dimasake kalih kanastren. Iya Kyai Semar. Ngistoke dawuh sak wontenipun lho Ndara. Daharanipun boten kados teng kraton. Iya Kyai Semar ora dadi ngopo. Bagong tilik ana mbok wis rampung urung tak
kembul dahar karo ndaraku. Siap. Uwes, Pak. Syukur. Jangan lombok. Weh. Tempe. Heeh. Ora ana iwak-iwak apa to apa. Ana siji pupu tak icipin tak, Pak. Aka iki nggo aku we. Lentuk gendurenan wingi sore. Tak nget. Wis ana-anane karo krupuke mlempem dicokot wani. Iya. Wis ora apa-apa. Eh monggo, Den. Sami mlempak wonten ing sudung kula. Sarwiya sesanti kamulyanipun mugi tansah manggihya yuwono. Iya, Kiai Semar. Bawi sangganing pura wadyabala. Kewarung ing ngabdi pun tumenggung Prawara Kendra Cimadung Dawuh. Nggih, nadyan kula tumenggung Salukat Katun Barat Cimadung Dawuh Diwaji. Nggih. Saperangan wadyabala saka ing Bata Sarimbak dina samangka jendhok kendhani kula dandanan malah keporoken sakono. Mergonggonku bakal mboyong Semar ana ing mepalangi. Lho, sinten ingkang matur palangi paduka Gusti kula ingkang sinuwun? Ora ana lek jaba amung atmajaning Kru Semar Badranaya. Ingkang wani sekecap pun sekecap mangsuli kelawan Nalindra Ratu Gustimu Prabu Panggulan Jagat. Sajaipun sampun suwuk nyawanipun. Atmajanipun Kru Semar diriwantun lan panjenenganipun Gusti kula ingkang sinuwun. Mula kula aja mbok kendhani ngombe dandan. Keporo kencengono dina samengko ketapno para wadyabala. Kawinan bumi angus garang kadempel niki. Lajeng pangkatipun ngabdi benjang meropo. Ora ketang sambung obor. Colok lintang mangkato dina iki. Nuwun ngestaken dawuh. Sopo ana satra kanthet ngeyayet bringa sing ulur geni tumpangke kuping kiwa tengen aja mati tanpa aran iki wadyabala andaning Prabu Panggulan Jagat dasar para nyata sapa lho dhisik ngaku tumenggung Prawara Kendra tumenggung Prawara Kendra dasar para nyata kowe sapa Senopati Ndarawati Raden Hario Setyaki Raden Hario Setyaki ayo ndi Semar bakal tak boyong nganing negaraku dadi srana waluyaning projeng Bata Sarimbak nggone ketaman pegebluk kena boyong Semar watune iso nyempal bau kiwa tengening Setyaki piye kena boyong Semar watune iso nyempal bau kiwa tengening Setyaki babo babo babarowo wani ana sing tawet dene apamu lena mangrewak tebak dadamu kene marganing patimu sing lena prapteng lalis menggung Prawara Kendra. Thank you.
mesti. Taning bauna iblis lanat wala lako tadi bubar mawut perjuritku raiso dikukup mungso wong karang kadempel mongko mong kawul alit ning pancen diwangi karo satrio satrio sing dimong karo Semar Badrana ya apa mbok anggap aku wong loro saudon telu saurban iki Prabu Panggulan Jagat ayo ojo maju mbok siji maju bareng ngoro legane ati. Setyaki Raden Setyaki dasar Muronyoto kowe Prabu Panggulan Jagat yo ayo di Semar tak boyonge marang negaraku dadi sarana waliyaning projeng boto sarimbak iso boyong Semar Badrana yo lamun iso nglangkai kuwandaning Setyaki piye iso nglangkai kuwandaning Setyaki sumuk nyawamu pengen meruput tinjo kayuwanganing Bathara Yamadipati
Kowe pengen mati mungsu Prabu Panggulan jagat kelakon penjagamu. Rasah kukian pepangal. Ini pangkani batu walat. Sambat hoh, ora bakal iso nglawat cokot kupingmu Sirna Margalayu apa anggap wong loro saudon telu surban. Ayo, iki Prabu Panggulan jagat nalendra negaraku tanpa tanding ming diapurmu iku arep menang karo aku sing entuk gaman apa? Den, Ndoro Senjaki. Wungu Ndoro. Sampeyan iku Senopati negari Ndorowati kok dicokot karo ratu kaya ngoten kok terus gletak. Oh, ngisin-isinke. Ora sembodo li maju nomor 1 kok main dicokot ratu kaya ngoten kok njur ora eling Purwodasira niku nek cara kula isin. Wungu Den. Sedhake tinunun kadhanira wirang tumantang. Setianiku karwaniro om Pitru non ora ngerti sangkan parane nyokot karo jagaku nganti ora eling. Wah Ndara Werku Dara ngamuk lagi sumbar-sumbar sing kaduan clurut jelek dindleki sirahe ratu ne mau nggih mati apa ora mboten ngerti wong. Waduh mati aku. Ndara Werkudara melayu, mereka nututi. Purapati nduga ngono. Yen perlu dikrubut tak krubute karo Kakang Mas Yudipati. Pun monggo mawon watone ngkarang kadempel tentrem ajeng cara pripun mawon kula ndherek terus. Yo, terus. Dan Werku Dara sing mau tak takoke karo Semar Badranaya dasar para nyata Prabu Panggulan jagat piye kowe ora usah dadak melu-melu perkara iki ayo semingkira kowe aja mek aja bakal mboyong karo Semar Semar wis kondo ora bakal sagu mbok boyong marang negaramu kowe semingkira piye semingkir semingkir yo aku gelem semingkir. Watone sombaya karo Semar Badranaya. Sapa sing ngalang-alangi sedyaning Prabu Panggulan jagat aja kok jamak lumrahing menungso. Dewa mudhun wae aku ora bakal mundur secangkah. Gong tak modase ratu kok gragas sapa-sapa dicokot sapa-sapa dicokot Ndara Werkudara dikapake aku weruh ha ngantem Ndara Werkudara ora apa-apa kok dumak cekel nggon gulu Ndara Bratasena nganti ora eling dilingke Gong gah kok mah iki nek dilingke ora eling terus notok. Mbok wis rasah ngelingke, eling ya karemu ora ya wis.
Emut ten Gus Doro warku doro emut sampeyan iku satriya pengpengan wis dicokot karo ratu kaya ngoten kok nglitakne cara kula isin eling Doro. Kok kowe bener Bagong. Bagaimana? Heeh. Ngaku wis apal kok. Wong perang iki malah dielingke kaget terus sing nang ngarepe kowe-kowe terus prek ngono lho. Heeh. Aku wis apal aku. Ha iya. Aku mulane ra seneng karo Ndara Werkudara. Sithik-sithik ngampleng, sithik-sithik ngampleng. Apa dhek iki terus wong top ngono apa piye? Terus aku dianggep mung wong kere, mung wong kawula mung abdi terus ndase nggo keplak-keplakan apa piye? Anggepe kok dume awake gedhe. Coba padha karo aku tantang mentah-mentah. Sopo? Werkudara. Upamane Werkudara iki, Ndara Werkudara padha karo kowe. Wah, wis tak sikat wingi-wingi. Mergo dhek iki gedhe, gogoh perkosa. Aku nek arep menang saka ngendi? Kowe ngerti dhewe ta mau notok ndasku nang pedukan karo kadhepmu mau? Heeh. Soar tak upama padha ngono dedeg piadeke padha. Ya ora padha lah dheke dhuwur sithik lah. Oh. Sikat wingi-wingi. Hah, tak adus, Gong. Hah? Tak adus. Rak bar adus to kowe? Heeh, aku tak adus ning kali kok kaya penak banget. Menan asli wong padha niku lak antil wingi. Sayange kok gedhe kono. Sowo sing padha karo kowe. Petro. Petro kok aku. Petro. Mosok karo sampean kok wani ya ora mungkin. Wah, aku wis mau nang kene. Wis krungu kabeh. Wo. Ha. Iya. Piye? Dirampungke saiki apa piye? Tak rampungke dhewe mawon. Pun mboten sadewange pun bejo cilaka bunga suwa tak rampungane dhewe. Wah, pono kawan edan. Karo Bendoro arep wani. Sampeyan ya plak-plak-plak kok kali kula. Sampeyan ora plak-plak-plak tak ngelamun kula ngrasani elek. Mula sosok niku ora sok dajes-dajes. Sirah disembah anak bojo nang omah nang ngene nggo keplak-keplakan. Tuwa kula karo sampeyan. Wis sak kepenake dhewe ora. Nek kualat piye? Aku ngerti cilik amune kowe ora ngerti cilik aku. Wah, ya wis piye? Hah? Aku mau nek terus-terusan ndelekke sampean kok das-das-das. Moh ya wis rasah melu aku. Golek juragan liya. Ora apa-apa. Ora minggat to. Wis melu kowe wae lah. Piye, Gong? Ora mempan elekku. Anu kono kok makon, aku mah ditundung kon golek juragan liya. Wah, Prabu Panggulan Jagat aja nyokot karo Werkudara, ayo adu tangkep ping bojo mantahan bau. Ora tatanan. Kekuatane ngedap edap bibih yo. Wah, saben sikile diuncalke lah kok tumomo ning dodo sesek. Sumrebet panonku kaya ora weruh kiblat. Raden, aja mbok kira aku mung tekan semene. Kowe kuat nadai pusakaku Kyai Candra Wirayang. Kowe iso urip kena Candra Wirayang. Cilike kowe isih iso ngadeg aja dundang Prabu Panggulan Jagat. Lakon tak tibani pusaka Candra Wirayang kowe ngletak ora eling dadi bandaning Prabu Panggulan Jagat keparat.
aku kelumpruk tanpa daya. Nadyan ora tekaning pati, nanging kowe ora duwe kekuatan pepes bayu kang tapis Werkudara. Perjurit. Bondo tangane krincung sikile lebokke pakun jalan si Werkudara. Sawang saka kadohan Nadyan aku durung tau tepung. Nanging kae ujare ngakeh padha nyebutake entuk Raden Janaka satiyane bagus. Gaya teja pengawak tirta pamrujenar kaya kencana sinanglik. Kowe arep mbelani karo dulurmu tuwa tiban pusakaku nyusul karo kadang munjo dipati marang. Pusakaku ora eling Purwoduk Sina kowe Janaka alah dalan artian kowe kondang dari langing jagat lan curing bawana ning ora menang mungsuh pusaka kekuatanku Kyai Candra Wirayang. Perjurit iki lebokke pakunjaran dadekke siji karo kadang itu. Dewa. Inggih sinuwun. Sewu-sewu karepatanipun ingkang abdi tadhah wadana. Ngantos kula wantun merpeki dhateng jengandika Gusti kula ingkang sinuwun ing pambata sarimbak. Sinuwun Prabu panggulan jagat. Krana kula sampun nyumurupi bilih kadang kula kekalih Werkudara lan Janaka. Sami kapuping Rama Madyalaga kawon tanding kalen jengandika Gusti kula Sangnata. Mila menawi kula ngantos kecalan kadang kula kekalih menika paribasanipun sarah mungguing lautan wastra lungset wonten ing sampirat. Sampun boten wonten ginanipun menapa-menapa. Mila dinten sak mangke menawi kadang kula kekalih menika mboten kawaluyakaken tuwin mboten kawangsulaken dhateng ingkang rayi abdi pun Puntadewa. Pangajaping manah kula kula mboten nedya gesang nanging malah nedya sumusul dhateng kadang kula kekalih sinuwun. Ah, dalah bagus. Yen ngono kowe banget tresna karo adhimu sakulon Werkudara putrine Janaka ingkang wis tak rangket. Enggih padha tak bondo tangane tak krincung sikile wis ora iso nglawat. Babar pisan monggo kula aturi bondo ingkang abdi pun Puntadewa. Katunggalna kaliyan para Pandhawa sanesipun lajeng sak mangke ginanipun menapa menawi kula gesang menika namung ijin datan para wak. Mboten wonten sedherek miwah mboten wonten kadang. Kula ingkang saking menika kula pasrah bongkokan dhateng paduka Gusti kula ingkang sun Prabu panggulan jagat. Perjurit bondo lebokke pakunjaran. Ayo sapa meneh.
Petruk mlayu-mlayu ning ngowo. Matur Ndara Baladewa, sewu lepat diagung mangsami gitu. Yo, ening ngowo. Piye kabare peperangan jroning Karangkadempel? Wong Kudara ingkang nalika semana sagung mundurake Prabu Panggulan Jagat. Lah kok dadi ora ana kabare malah kowe mlayu-mlayu kaya bocah cilik iki ening ngowo. Sewu lepat nyuwun pangapunten. Yo. Kula mujak atur ngesanipun Sinten Prabu Baladewa. Yo piye? Ini kok semantan kula nonton ingkang sami perang Ndara Werkudara nggih majeng, Ndara Janaka nggih majeng. Yo. Pinanggih kan Prabu Panggulan Jagat sing ajeng boyong Bapak Semar. Yo sabanjure. Itu madaan sareng sami aben ajeng. Ndara Werkudara. Lho. Kowe kok nangis ngowo? Ndara Werkudara sinuwun. Bendara Werkudara ya kene. Ndara Werkudara kenging painah. Painah iki sapa? Apa, Gong? Panah, painah ora. Sing ngambek ta. Panah. Hah? Panah. Panah. Kenging panah. Ndara Werkudara nglumpluk tanpa daya. Lajeng Ndara Janaka nggih majeng. Ndara Janaka ya nglumpluk tanpa daya. Lajeng Ndara Puntadewa ya maju. Ndara Puntadewa ya nglumpluk tanpa daya. Telu. Telas. Telu entek piye? Telung piring entek. Gong ora sembrono ah. Gong ora sembrono to, pancal raimu. Yo wis. Terus. Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka kepikut musuh. Lah iblis lanat. Gugu ngarepe dhewe Petrus mingkir ratune tak golekane tak ajare legane ati. Melayu kok dadak nyampar rai lho. Mesti kulino aku. Lamet. Ya ngopo iki ora. Dadak nendang barang ora. Nendange ra bener. Tak paske moto entuk pipi. Aku tegelun kowe nek ngepaske moto iki. Men sakan kowe. Hati-hati ya, Gong. Muga-muga Ndara Baladewa iso ngrampungi karya, Den. Ngatos-atos, Ndara.